sepi meni. Endi wong-wongane. Halo bos, enak apa? Oh yo, wis tak gawakne iki duwite. Tenang ae. Napa iki? Danane cair Mas sing diingi titipane. Iki. Apa ndikne? Ini diingi. Iki. Oke, matur suwun. Kalau lihat tangan sik Mas. Ndi kene, ndi sing ndi ngisor apa dhuwur? Nah, Tengah. nah. Tengah ya. Wes, apik tanda tangane. Ya wes matur suwun ya. Siap Mas. Yo. Ya wes, jangan mulai. Parmi kono ku wedhus ra gelem. Tak goleki blantik Sapa ngerti nemu blantik sing kendel. Wedhus sak kucing payu 10 juta kan lumayan. Bih. Mari becek ngene Joni. Kubengi nggone Sinta. Sesuk nggone Ratna. Becekan pating plecek. Golek duit angel. Sapa kae? Kok gembereneng ae? Nyapa to yo? Lambemu kok gembrodok kaya glethekan amo. Lah gembrodok piye? Wong becekane pating tlecek. Golek duit angel. Lah iki mang mari becek ngene sapa? Ini Joni. Loh. Masa ne Joni iki mang? Iya. Iki mau denge. Biu, lah aku golek butuh areng oleh. Masa awakmu entuk undangan ngene Joni? Oleh, makanya aku ket mang muter-muter ya golek sabetan. Ya tangge becek ngene Joni. Ngandel aku rasah becek ngene Joni. Lah nyapa? Joni sugih. Gagah, tapi ngopeni tamu gak pokro. Gak pokro piye to? Mosok jajan sak meja rangginang tok. Ngono kuwi jenang-jenang ngono ya gak enek. Lah kok jenang? Rangginang ae salok mlempem. Gak apa-apa rengganane mlempem, tapi kan awakmu mangan enak ngombe legi pisan. Enak apa? Sotone rasane ra ngalor ra ngidul. Ngombene banyu putih. Nyel. Bayuh, berarti ra sumbut no. Ngono lah kurang saulan wis kowar-kowar golek rewang. Iya, anak Joni ayu, tapi golek mantu ra pokro. Paling digoleki Sugito. Wes aku tak balik ya. Ya. Masa iya Joni kaya ngono kelakuane. Jane emang ikhlas ora lek mu becek. Tenan ki bol aku nyilih dhuwit 500. Iya, enak 500 enek. Ya wis, mulya dhisik engko tak susul. Ya wis tak mulih sih tak enteni ngarep omah ya. Ya, Jug suwi-suwi. oke.
Ngek, ngek. Celenganku mek 350. Ngono arep disilih benceng 500. Si Dane ngejak benceng malah marai kering. Ya kae calon nasabah kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Undangan kondine iki. Sopo sing duwe gawe? Yo ngenaku lho. Sunatan apa mantu? Mantu mangklekmu, aku iki bakul lho. Bakul ora nggo Ya dagangan. iki. Apa kuwi sing mbok gawa? Sales to we? Aku bakul duit, Mas. Ya kok ramen duit mbok dol. Ya raimu lak sawang molas ora duit duit tok. Tak sili piye, Mas? Gek duit apa ngono kuwi sing mbok silihne? Ya duit utangan to, awakmu nyilih pira iso kok tergantung jaminanmu. Alah, dapurane kok bang becet to. Ngono kuwi cara nyilih maksimal pira to? Ya tergantung jaminane BPKB ya 2 juta. Nek KTP ya 200.000. Nek sertifikat tanah teko pira? Kakak ndelok tanahe nek mek sak meter persegi ya 50.000. Sak meter persegi apa arep nggih ngruk diasmu iki. Tanahku lho mbone 10 hektar. Ngono kuwi teko pira? Ya kuwi 5 juta ya pol lho. Lah dapurane dhuwit 5 juta lho, nyapa dadak ngetokne sertifikat. Ya biasane sakmono. Lah mek dhuwit 5 juta lho, aku keplok-keplok moro dhewe. Ya raimu kere omblok pisan. Adik ora duwe jaminan. Wis lek ngaliyo kono, golek nasabah liya kono lho. Apa ora gitu awakmu ora utang aku? Geton apane? Aku lho utang arep tak nggo apa? Usume wong duwe gawe ya nggih becek to, Mas. Wis ndang ngaliyo, aku wis enek nggih becek. Bocah songong iki duit ora gelem. Jane ya pengen utang, tapi ya gak duwe jaminan. Kae lho menungso tak goleki. Ceng panceng. Wah, golekmu angel men to. Bih. Rene ya tak omongi. Nyapa, Pal? Wis ta mrene yo. Penting iki. Gak ngerti wong repot apa piye jane wingi. Wis ta ndang rene yo, penting iki. Penting apa? Kowe yo ngono kuwi lek butuh golek aku. Mari kanca kuwi gerawakmu tok lho. Wis Dang, butuhmu apa ngomong. Kowe duwe simpenan gak? Lek simpenan akeh nang omah. Aku nyilih ndang. Sik tak jukuke nang omah. 100 ae ya. Sik ta, Pal? Kok 100 sih simpenan apa iki? Ya dhuwit to, mosok simpak. Lah lek kuwi waduh aku yo ora duwe kok. Lah mau kira simpenan apa? Yo tak anggit lek kathok apa BH ngono. Bih. Bocah pengah kentuk kae. Ya dhuwit to, iki lho usume becekan. Yo lek kuwi padha aku yo gak duwe, aku mengtaren kabul. Ya lah dijanjeni kono lho. Telepon, cah kalau mesti nggo dhuwit cah kae.
Endi to? Kae lho. Lah kae kaya cah Mojo Kidul. Heeh, kae lek gak salah jenenge Kiki. Jal celun. Oh iya Jal. Sopo kae sing nyeluk kae? Sopo? Nyapa lek? Oh, Kiki tenan. Dengare nek kamu turut kene iki enak apa ya? Ya nyambut gawe to mosok dolan. Nyambut gawe apa? Sandanganmu lho kaya ngene kok nyambut gawe. Golek nasabah. Lah, cocok iki sing mau goleki ya iki, Pol. Aku dadekno nasabahmu. Nyilih dhuwit iso apa ora? Aku ya. Ya raimu wani nyilih kuat nyaur apa ora? Ya kuat to, jenenge wong nyilih kok. Ya raimu ape nyilih jaminanmu apa? Lah ngono kuwi kudu gawe jaminan apa to? Ya enggak ya sertifikat to. Beh, aku gak duwe lek sertifikat. Dan duwe omah apa gak? Duwe, tapi ngontrak. Lah semamo Dewi takane wong BPKB duwe apa gak? Duwe, tapi rong dadi. Jadi wis duwe motor. Duwe, tapi rong tuku. Darah gabsik motor njagane BPKB dan duwemu apa? Surat nikah tapi rong dadi. Cangkemmu ku lho, robot kae. Berarti wis rabi no? Ya urung to, golek rong temu kok. Jadi ora payu ya? KTP duwe apa ora? Gak duwe to. Wong kakan umur aku. Utang kok gak duwe jaminan. Piye? Iku kurungan kae lho. Masuk apa gak? Aduh, jaminan kok kurungan. Ya min jelu to iki. Piye iki? Iso apa ora? Jaminan kurungan. Ditekoki ora nyauri ngluntrung.